Mas Yusuf, Mas Ansor. Yusuf. Nggih, tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mantik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh iya. Wah, yo. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora gergene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngeten lho, santen ati Oh iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng. Sambut juga saking sasaroma wiwahan Surat Pojo. Nek dosamu kone ya piye? Nah, Saket lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor. weh, Saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wetene. Lho, Kok ora mlaku bel? ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ini wakil ya? Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahabi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane, Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. kerempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so dipipin. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Boyo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku bawane. nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cak lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene Dik. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Poni. Kono bang, bocok ke susu, ben kono kesersik. Oh iya. Mas kuncinya Mas, enak berapa? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu, dia lah.
Ngapa awak dhewe biyen kepatho? Lah nyapo, Mas? Kalah weton. Lah nyapo? Iki lagu wong rayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepatho? Yen akhire ati iki sing diremuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telo asik motong ngantuk iku tambane apa ala gathuk asale saka telo lete motong ngantuk iku tambane apa Dodok Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? nyapa dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul, Biarin anjing menggonggong. betul. Kan lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya, Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Wah, Mintul. urung sampe ngetop ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya lah. Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Pak. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Dan iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok Pun ya. Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai Duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang.
siji tresno iki abadi Oh, he he ah Yasmana luwalo Afrika Angkat kula lapet tresno datang kendang saking Joko kari wangi kapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku siram Jodoh luar biasa. Terima kasih bos. Ada Mbak Pintu. Siki, Bos. Siki, Bos. Ya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjing waras. Ayo dong. Goyang Mbak Pintu. Jaga dong mas. Ayo yo. Ayo. Jalan, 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 jalan. Ang mas kowe sing tak sayang nang lila aku kudu kelangan. Mas musti kangen ati dongaku siji tresno iki Tangane buka bareng ae. He he ah he. He he ah he. He he ah he. Wasik. Hoi, Hoi mas. pun. Sampun to Pak. Alah, aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya biasa di Nggih. luar mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrine nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campur sari apa-apa. apik. Ya nggak apa-apa ya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apaan Angelo? Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pamitan. Mau tahu aja. Gimana Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis, monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Pripun niki? Pamitan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, nggih no. Kedahe ngoten. Iya. Dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sedang rata-rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya, Kur. Pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh, nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam. Nggih, Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha
luhur lan asal. Salah sayang dingadoke tindak mungkar. Marit lan misak karepe. Rayon geni ditambah Nyawang apa ora fokus. Ojo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asah sing kuwasa. Yen kepengin besok ora suwarga. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup. Bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No, Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok yo di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh.
Lagu cinta kok sebujur bangke Lah, iya. iki piye to? Sampeyan jane piye to Pakno? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pakno. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pakno. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Ngono gak ngono siksa kubur. Enteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pakno ki wonge kendel kuat, Digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya Digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok iso. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pakno. Pakno. Ngono Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku kok kene ya. Ya ya. Ayo coba, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya ya. Iya deh. Pakno. Dik Windul. Kangen. Pakno. Ganti wonge. Oh, Windul PC saiki. Sebablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pakno kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Iya deh. Pak Ndut to jane. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Iya, oke. Iya, Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba ya. Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pakno. Dik Windul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Misut jalange misut. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong Blok. krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? apa? Hah? Roro apa? Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku rondi ae oke. Milih ya, Mas. Milih milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Kono karo kono. Ah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jeleput ngene. Ayo Dek, sini Dek. Coba. Dek piye sampeyan gedene muncul, Dik? Ojo aduh. Melangkai tape kan kok kecot tape ning engko. Wis kecut kok. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Iya. Kok kece yo Mas yo. Wis mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Wis. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik, Iya bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok meletek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi lho. dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sakit Ya bahasa. koro. Lagune. Ero. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Sing sampean. Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresnani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah.
Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana mas? Besok kita ke Thailand. Wow, Ya. naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh Kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan, paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut, Ya kaya nila kita. kurang romantis. iya mas. Kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa saya? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti Oh, kita sing borong anu karo. setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. Sayang. Makasih. Wah. Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gregek piye to? Sayangku Mindul. Iya mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alfa. Aduh Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sport mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti Mas, kita Mas. berdua. Ya, Aku sayang. nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Nanti tak belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Nanti, oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jombak. Kita bojomu masih mbok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap. Mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Itu, Mbak. Jojo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Ya. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu. Besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya cok iki lho piye? Ya aneh-aneh kok. Aku golek sing halus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Mas. Lah ngene lho iso Mas garis. Jojo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe rasa dadi Ditonton tuntunan lho. cilik-cilik loh. Dek Mindul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Ya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak amis. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Untuke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Bos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak anggap wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Jadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer kuwi. Iya wis ngelu. Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mindul omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan lho, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Dulu, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pentol korek.
bojo disambat. Ya ora gelem ya wis kok. Jangan urusi keluarga di situ, itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel ayo dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Kok gak kicini kok wabet iki dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu Ambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu ya. Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isi konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Bilang. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek sayang. Katanya dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles doh. Apa kuwi? Mas Mencret. elek rodok pantes. Dan nek aku Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Oh, Kak Ayu. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa aku sayang kok ya Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih Mintul apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Grup ini. Ansor laras. Ansor laras. Yo. Coba. Oh. Yang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berwawani semi harum kembange melati dasar ulane dadari kontrak kesetia rumaksana sasata piring karetika katya puspika inindra hanjang tapi tresna Yuk. rasa tresna kang sejati manggih lestari
Ansor laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso kok Penny. Mbak Penny, Mbak. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa?